ngancam boten ngincik. Ripalungguhan samangke Baladewa nyuwun pamit. Sinten kemawon ing badhe cumantaka nyekel dumateng Nakula lan Sadewa. Rawe-rawe rantas malang-malang putung musuhe Ratu Mandura. Lumawit. Tarasian bel gedhe to. Durna. Pripun? Baladewa bengok-bengok malah lunga. Mesti lunga wong kula japani keng mriki. Kula damel mboten krasan linggo teng kursi, kursine panas ngoten niku. Kula sing ngumi-ngumi keng mriki wae lho penemban, saestu. Yo, Iki banjur kepiye? Gandeng sampun cetha wela-wela bilih ingkang nyidra udan Mas lumantar mupakatan menika nenggen aku lho Sadewa. Kepareng boten kepareng dene samangke kula badhe mrentahaken saka Kurawa nyepeng dumateng lari kembar. Aja ngono Duryudana. Lenging driya mangu mangun kong kandwan emang lerleno tanpa kaanin aja mengkono ya Nger Duryudana gunakno kesabaran lan kawicaksanan yen nganti para swakta Kurawa pribadi ingkang makarti Kurawa ingkang jumangkah ngadili kelawan Nakula Sadewa ngibarate gaman kuwi kelandhepen men keluarga Ngamarta dhewe sing ngadili kelawan Nakula Sadewa. Lajeng keparengipun kados pundi? Prayoga Ripalungguhan iki kadange sepuh satriya kembar kuwi ya kuwi panengah Pandhawa satriya Madukara Arjuna ditimbali sowan mrene men ngrampungi adine sakloron, men ngadili Nakula lan Sadewa. Mekaten ya. Iya. Durna Wonten Jawa penemban. Janaka ki lak muridmu. Nggih menika siswa kula kinasih tanpa ngangge meguru dumateng Durna mboten badhe kelakon si Janaka menika dados laning jaket lan curi Madyapada dados satria sekti mandraguna pinter manah menika lantaranipun Durna. Mergo dayane Durna. Nggih dayane Durna. Kowe wong sekti mandraguna. Sekti mandraguna. Yen pancen wong sekti mandraguna Ripalungguhan iki aku njaluk tulung. Undangan mrene si Janaka sarana ilmu batin utawa sarana cipta nggunakno aji puter giling men Janaka teka kene saiki uga. Nyuwun pangapunten penemban menawi kula kedah ngginakaken ilmu batin muter guling dumateng anak kula pun Janaka. Kula mboten saged penemban. Nek ora iso jare kowe wong sekti. Nek dene samangke mboten saged. Sebabe apa? Ngapunten kula dereng kramas penemban, dereng kramas. Bar kejawaan niki masuk angin, masuk angin. Ngapunten, mohon maaf nggih penemban, mohon maaf. Yen ngono tak undangi dhewe si Janaka. Tan samara pamoring sukma. Sinok semaya winasya ing asepti. Sambukaning marana Digem permanen tanana kang nyabu ing pasragaan ngetal padha. Aprebawan Sang Resi Dewa Brata ingkang ngeningaken Pancandriya amatek aji pameling.
hanimbale dumateng ingkang wayah